Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa ila hadrati ruhi al-Imam Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi wa ila ruhi Abahulil Albab Syekhun wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dini ahli wa dini ahlikum sya'ulil lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Riyadhus Shalihin. Bismillahirrahmanirrahim. Babun fil mujahadah. Babun utawi bab iku fil mujahadati ing dalem nerangake mujahadah. Mujahadah ki merangi nafsu. Qala dawuh sapa Allahu taala, walladzina utawi wong akeh jahadu kang padha merangi nafsu sapa alladzina fina ing dalem kita iku lanahdiyanna yakti nuduhake temen ingsun iku lanahdiyanna yakti nuduhake temen sapa ingsun hum ing alladzina subulana ing pira-pira dalane kita. Wa inna walan setune Allah iku lama al muhsinina yakti sertane pira-pira wong kang gawe bagus. Surat Al-Ankabut ayat 69. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala wa'bud lan nyembah sira. Wa'bud lan nyembah sira rabbaka ing pangeran ira. Hatta ya'tiya sehingga tumeka ka ing sira apa al yakinu yakin. Nyembah Gusti Allah ngibadah sampai tertanam keyakinan dalam hati. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala wadhkur lan elinga sira lan nyebuta sira Isma Rabbika ing asmane pangeran sira. Isma Rabbika ing asmane pangeran sira wa tabattal lan jungkunga ibadah sira. Wa tabattal lan jungkunga ibadah sira ilaihi maring Rabbaka. Tabtilan kelawan jungkung ibadah temenanan. Sing tenanan nang ibadah. Ai ing koti tegese jungkung ibadah sira ilaihi maring Allah utawa Rabbaka. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala faman utawi sapa wonge iku yakmal nglakoni sapa man miskola dzarratin ing sak bobote semut pudak. Pudak ya semut abang kaya semut gula kae, cilik semut sing cilik. Khairon ing kebagusan. Jenengan ngamal apik sithik wae, misalkan ditimbang ganjarane namung sak semut pudak mbah pirang on 0, berapa. Ya mongko mirsani sapa man. Ya mongko mirsani sapa man hu ing khair. Artinya sekecil apapun perbuatan baik kita pasti mendapat balasan. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Allah taala wa ma utawi perkara tuqaddimu kang lakoni sapa sira kabeh. Tuqaddimu kang lakoni sira kabeh li anfusikum keduwe awak dhewe ira kabeh. Nyatane min khairin sangking kebagusan. Nyatane min khairin sangking kebagusan tajidu mongko nemu sapa sira kabeh hu ing ma indallahi ing dalem sandinge Allah huwa hiya ma
huwa hiya ma iku khairon ing luweh bagus wa a'dhamalan luweh agung apane ajrun ganjarane wa qala lan dawuh sapa Allah taala wa ma utawi perkara taf'alu kang agawe sapa sira kabeh min khairin sanging kebagusan fa inna wa mongko setuhune Allah taala bihi kelawan ma iku alimun ngerteni. Ora ono perbuatan apapun yang tidak diketahui oleh Allah. Wal ayatu utawi piro-piro ayat fil babi ing dalem ikilah bab iku kasiratun akeh maklumatun kang den kaweruhi wa amal ahadisu anapun utawi piro-piro hadis iku fal awwalu utawi kang pertama iku an Abi Hurairah ta sanging Abi Hurairah radhiyallahu an. Kala ngucap sapa Abi Hurairah, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna wa satune Allah taala halimaha luhur Allah iku kala dawuh sapa Allah man utawi sapa wonge iku ada nyatru utawa mungsuhi sapa man limaring ingsun waliyan ing kekasih. Ana wong kok mungsuhi kekasih Gusti Allah, kasih Gusti Allah ki ya wali ya wong alim ya ulama kok sampai dimungsuhi fakot adzantu. Monggo teman-teman merohake ingsun hu ing man bil harbi kelawan oleh den perangi entuk diperangi nek ana wong kok mungsuhi waline Gusti Allah. Wa ma taqarraba lan ora ngibadah parek wa ma taqarraba lan ora ibadah parek ilayya maring ingsun faile sapa abdi kawula ingsun sapa abdi kawula ingsun bisyai'in kelawan suwiji-wiji iku ahabba luwih den senengi ilayya maring ingsun mimma sangking perkara iftaratu kang merdhoake kang majibake ingsun alaihi ing atase ma wa mayazalulan ora lebar-lebar sapa abdi kawula ingsun iku ya taqarrabu ibadah peparek sapa abdi ilayya maring ingsun bin nawafili kelawan piro-piro ibadah sunnah hatta uhibba sehingga den senengi ingsun hatta uhibba sehingga seneng ingsun hu ing abad fa idza ahbabtu nuli ing dalem nalikane demen sapa ingsun hu ing abad kuntu mongko ana sapa ingsun. Ya Gusti Allah nek wis seneng kadung seneng kalau kawulane iku sam'uhu zat kang rakit pirungune abet. Iku sam'uhu zat kang rakit pirungune abet. Alladzi hiya sam'uhu yasma'u krungu sapa abet. Yasma'u krungu sapa abet bihi kelawan sam'uhu. Gusti Allah nek wis kasep seneng niku gampange cara sakniki niku apa jalukane dituruti. Nganti niki kaitannya dengan telinga Allah yang maha mendengar. Kuwi wis dirungu kabeh saka Gusti Allah. Wa basarahu lan peningale abet. Wa basarahu lan peningale abet alladzi hiya basarahu. Yubsiru ningali sapa abet. Yubsiru ningali sapa abad bihi kelawan alladzi apa sing didelok ya gampange wis mesti diparingke wayadahu lan astane abad allati yaptisu kang nabok sapa abad allati yaptisu kang nabok sapa abad biha kelawan allati waris lahulan sikile abet
allati yamshi kang mlaku sapa abet biha kelawan rijlun wa in sa'ala lan lamun nyuwun sapa abet wa in sa'ala lan lamun nyuwun sapa abet ni ing ingsun akto itu sak njaluke wong disenengi apa yang diminta yo akto itu monggo paring sapa ingsun akto itu monggo paring utawa aweh ingsun hu ing abet. Nah niki sak njaluke kula nyasami karo wong sing disenengi ya mesti diwehi kaya wong tua karo anak niku anak disenengi ya sak njaluke dituruti. Gusti Allah ya ngono. Karo kawulane sing disenengi ya sak njaluke bakal diwenehi. Wala in ista'adza lan lamun nyuwun reksa sapa abet. Wala in ista'adza lan lamun nyuwun reksa sapa abet ni ing ingsun la uidzanna mongko yektine ngreksa temen sapa ingsun. Njaluk perlindungan ya tak lindungi hu ing abet. Njaluk reksa njaluk dijogo ya tak jogo. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Adzantu utawi lafat adzantu iku a'lam tu merohake ingsun. Iku a'lam tu merohake ingsun hu ing abet bi anni kelawan sak temene ingsun. Bi anni kelawan sak temene ingsun iku muharibun zat kang merangi. Iku muharibun zat kang merangi lahu kedue abet. Ista'adzani utawi lafat ista'adzani iku ruwiya den riwayatake apa lafat ista'adzani bin nuni kelawan nun wabil ba'ilan ba. Ana sing mune ista'adzani ana ista'adzani bi. Asani utawi kang nomor loro iku an Anasin sangka Anas anin Nabi sangking Nabi sallallahu alaihi wasallam fima ing dalem perkara yarwi ngriwayatake sapa Nabi hi ing ma an rabbihi sangking pangerane Nabi azza maha luhur sapa Rabbi wa jallalan maha agung sapa Rabbi. Kala dawuh sapa Rabb Nabi ya iso idza taqarraba ing dalem nalikane ibadah peparek. Idza taqarraba ing dalem nalikane ibadah peparek sapa al abdu kawula ilayya maring ingsun shibron ing sak kilan. Ana wong kok ibadah namung sak kilan gapange namung sithik taqarrabtu mongko ganjar sapa ingsun. Taqarrabtu mongko ganjar ingsun ilaihi maring abad dziraan ing sak dzira. Maksudnya Allah itu akan memberi balasan lebih banyak dari yang kita lakukan. Ibaratnya ngamale kula namung sak ngeten iki napa sak kilan. Gusti Allah gantine sak dzira. Nah, misalkan sak kilan ganti sak ini. Okay. Bisa 3 kali lipatnya. Dengan ngamal sak mene Gusti Allah balese sak menten sak dzira. Wa idza taqarraba lan ing dalem nalikane parek sapa abet. Wa idza taqarraba lan ing dalem nalikane parek sapa abet ilaya maring ingsun dziraan ing sak dzira. Dana ibadahe sak dzira taqarrabtu mongko ganjar ingsun minhu saking abet baan ing sak depo. Nah, nak ngibadahe sak dzira sak depo. Lah gampange nak ibadah tangan sak mene dibales sak menten. Nak ibadahe sak menten ya dibales sak menten. Itu artinya apa? Pahala yang akan kita dapat jauh lebih banyak. Wa idza ata lan ing dalem nalikane nekani sapa abet ni ing ingsun yamshi hale mlaku sapa abet. Ana wong arep ngibadah karo aku kok dalam keadaan jalan,
ataitu mongko nekani ingsun hu ing abet harwalatan hale cepet-cepet utawa gancangan. Nak jenengan mlaku Gusti Allah berarti mlayu. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. As-salisu utawi kang nomor 3 iku an Ibni Abbasin, diriwayatake sanging Ibni Abbas. Kala ngucap sapa Ibni Abbas, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikmatane utawi nikmat loro, maghbunun kang den getuni, fihima ing dalem nikmatane sapa kasirun wong akeh, minan nasi sanging manusa. Dua nikmat yang akan digetuni iki apa? Bahasanya apa digetuni? Akan disesali. As-sihhatu hiya waras, wal faraghu lan waktu luang. Dua nikmat ini nikmat yang paling berharga, tapi biasanya disia-siakan. Pertama sehat. Wong kuwi nek rumangsa sehat ya kae petentang-petenteng. Rumangsane awake ora iso lara. Nek sehat iki kon ngibadah yang kangkung wae, sesak sesuk, sesak sesuk. Tapi nah ora ngerti nek jenenge lara kuwi tekone nggih kadang napa secara tiba-tiba. Sehat waras wiris, tangi turu niku ya jujuk awake ora iso obah, ngaku ngececeng ya sak pirang-pirang. Wal faraghu dan waktu luang. Waktu luang itu ya mumpung masih punya banyak kesempatan, disia-siakan. Kok nak waktune wis sempit niku gek nunjang palang. Kayak cah kuliah ngoten niku deadline-ne panjang, tugas 1 bulan. Tapi biasane leno, engko kurang 2 dina, 3 dina gek kilingan nak ana tugas. Lah kuwi jenenge apa? Tidak mau memanfaatkan waktu luang. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Ar-Rabi'u utawi kang nomor 4 itu an Aisyah ta saking Aisyah. Apa anan Nabi satuhune Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa Nabi. Iku yakumu jumeneng. Jumeneng itu ya maksudnya melakukan ibadah sapa Nabi. Iku yakumu jumeneng sapa Nabi minal laili saking wektu bengi. Hatta tafattara sehingga dadi aboh bengkak. Hatta tafattara sehingga dadi aboh utawa bengkak. Apa kodamahu dlamaane Nabi. Nabi niki padahal Nabi niku wis mesti jaminan suwargane, tapi Nabi niku ketika ibadah malam tahajud niku Nabi nganti dlamaane abo, berarti saking suwene. Fakultu nuli ngucap sapa ingsun lahu maring Nabi, lima krono apa tasna'u agawe tuan hadza ing ikilah qiyamul lail. Nabi diprotes karo sahabate, ya Rasulullah ya Rasulullah, jenengan ki napa kok yo dadak ngibadah kok direwangi kaya ngoten, direwangi dlamaan sikile jenengan naboh. Padahal jenengan wis mesti dijamin mlebu suwargane. Cara kula yang sami lah ya wis enak-enakan wae wong mesti suwargane kok dadak ngibadah rekoso. Waqat ghafara lan teman-teman ngapura. Waqat ghafara lan teman-teman ngapura sapa Allahu Gusti Allah laka maring sira ma ing dosa. Dosane jenengan ya mesti di ngapura. Takot dama kang wis dingin napa ma. Dosa-dosa yang pernah dilakukan di ngapura, min dambika saking dosa tuan, wa malan dosa ta'akhara kang akhir apa ma. Dosa sing urung dilakoni we di ngapura, dosa sing wis tau dilakoni ya di ngapura. Kala jawab sapa Nabi. Jawab Nabi pripun? Afala uhibbu, ana toh ora demen sapa ingsun. Afala uhibbu, ana toh ora demen ingsun.
An akuna ing yen to ana sapa ingsun iku abdan kawula syakuron kang akeh syukure. Jawabe Nabi, oke tang toh aku iki pilihan. Ketang toh aku kuwi dijamin mlebu swargane tapi aku pengen dadi kawula sing akeh syukure. Lah niki wong Nabi wae cek gelem bersyukur. Mun dijamin mlebu swarga gek gelem rekoso mergo pengen nyukuri nikmat sing pun diparingi Gusti Allah. Muttafaqun iku den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Hada utawi iki hadis iku lafdzul Bukhari, lafale Imam Bukhari. Wa nahwuhu utawi sepadane hadis iku fis sahihaini ing dalem sahih loro. Iku min riwayatil Mughirati saking riwayate Mughirah ibni Syu'bah. Lah niki termasuk syukur kula njenengan sami niku delok engkas niku bodho. Niku berarti bodho niku wajib kula panjenengan sami ngathah-ngathahake syukur. Ngathahake syukur sing pertama nggih bodho niku ya berarti bakdo rampung posone. Lah syukur meneh bodho niku biasane akeh wong andum sedekah. Nggih napa mboten? Ya, andum sedekah. Nak bahasane mbiyen sedekah. Bahasa sekarang bahasa yang dikhususkan sedekah di hari raya dikenal dengan istilah THR. Ya, istilah THR itu yo sedekah jane. Cuma THR itu lebih spesifik. Sedekah pada hari menjelang Idul Fitri menyambut hari raya dinamakan dengan THR. Nah, sing entuk THR ya ora wong tuwa tok. Nah, wong tuwa entuk THR guru ya ana THR-e. Nggih to? Wis apa wis saiki ana majikan ya ngeki THR pegawene, pabrik kae ya do entuk THR, PNS ya do entuk THR. Sing entuk THR ora trimo wong tuwa tok, cah cilik-cilik ya do entuk THR. Njen apa mboten? Nah nggih THR. Lah cuma niki, lah nek wong tuwa entuk THR, wong tuwa iso ngatur bondone dhewe. Mbok THR rupa bondo, mbok THR rupa dhuwit. Lah saiki niki lho. Sing cah cilik-cilik do entuk THR, entuk sedekah, mbok sangka lekne, sangka mbahne, sangka pak dene, mbah sangka sapa pokoke ana THR, bagi-bagi THR. Piye kuwi hukume? Padahal cah cilik entuk THR, padahal THR kadang nak nglumpuk begitu dibuka sak pirang sak amplop ana sing 50.000, ana sing 100.000, ana sing pira 20.000, kadang cah siji niku entuke 10 amplop tekan 20 amplop. Panen to cah cilik kuwi? Panen. Padahal kuwi mau THR ditujukan dikanggoke bocah cilik. Lah cah cilik umpama 50.000 genep 10 amplop kuwi duit 500.000. Nah kira-kira piye? Padahal biasane ngoten niku jarene terus napa duweke digawake wong tuwane. Lah terus sampai muncul istilah investasi bodong. Lah dijaluk emak iki piye iki hukume? Ngeten jenengan kudu difahami. THR atau sedekah di hari raya yang untuk anak-anak. Wong sing bocah cilik niku nyekel duit akeh nggih bahaya. Cah cilik kalau dalam istilah fikih itu namanya mahjur alaih. Belum bisa bertanggung jawab atau mengatur dirinya atau mengatur bondone dewe. Lah makanya dalam Islam untuk orang yang belum bisa mengatur hartanya sendiri, maka orang tuanya dalam hal di sini bapaknya juga boleh, ibunya juga boleh, wajib menjadi walinya untuk menguasai hartanya. Menguasai itu dalam arti menyimpankan uangnya. Mergane nopo? THR itu sedekah yang segi kemanfaatannya itu bisa dimanfaatkan untuk kepentingan anak-anak. Cuma
Kalau ini tidak diurusi wong tua, biasanya cah cilik digawe jajan sembarangan, gawe tutu barang-barang sing muspro, sing ora ana gunane. Nara ngono ya mbuh kesingsal apa ning ndi. Makanya ketika anak-anak itu menerima THR, seharusnya uangnya di-manage oleh orang tuanya. Nah, cuma niki yang menjadi tanda tanya besar, orang tuanya ampun ngantos itu muncul istilah investasi bodong. Makanya perlunya orang tua yang amanah untuk membawa THR anak. Nah, iki THR anak usahakan mau dicatat. Oh, duitnya anakku THR 500.000. Usahakan 500.000 itu kembali kepada anak dalam wujud untuk kepentingan yang berharga untuk anak. Mbok kanggo nukokke sepatu, mbok numbaske seragam, mbok numbaske buku, atau misalkan untuk jajan ya dikei jajan sing sepantasnya. Makanya ini perlu orang tua yang amanah. Lah nak umi pripun carane? Lah nak umi ya namanya jengene ya ketang toh umi wis ngeki dhewe, lah wis jengene cah cilik awet zaman Mas Barik, Mbak Tata, Mbak Fasya, Mbak Laba ketika dapat THR, nah ya diparingke umi, tapi ora terus tak gunake untuk kepentingan saya, ndak. Umi itu niki termasuk contoh untuk mbak-mbak memanage uang anak. Itu adalah dengan apa? Membukakan rekening tabungan atas nama anak. Jadinya awet kecil nganten iki 4 anaknya Umi bukakan semua rekening. Untuk apa? Ya untuk uang yang menjadi miliknya anak. Contohnya uang THR. Dititip kula tapi tidak saya ambil, saya masukkan ke rekening. Uang tabungan. Di MI itu kan ada tradisi nabung, kebiasaan nabung setiap hari Senin dan hari Kamis. Nanti kalau akhir tahun diambil. Lah itu setiap diambil uangnya dapat berapapun tidak untuk saya. Itu saya anggap uang yang saya congke, nyonok tabungke, itu berarti sedekah saya untuk anak. Berarti menjadi hak milik anak. Jadinya ketika ngumpul akhir tahun, boy untuk 1 juta, boy untuk 2 juta diambil. Bukan kembali kepada saya sendiri. Sudah tak weke anak, Umi masukkan kemana? Ya ke rekening anak. Jadinya terpercaya. Jadi nggih insya Allah anak gede kuwi carane ora biayaan. Cara bahasanya ora holot dengan uang. Karena anak tahu. Nah, anak tahu orang tuanya itu terpercaya. Jadinya jenengan besok kalau jadi orang tua, jadilah orang tua yang terpercaya memanage harta anak. Ketang to itu hanya sekedar 500.000. Alami 500.000 kok dadak dilebokke ning rekening. Ya, misalkan orang mbok lebokke ning rekening yo jenengan eling-eling. Oh iya iki aku nggawa duwite anakku sakmene. Nah, dicatet wis gawe apa. Jangan sampai muncul istilah investasi bodong. Investasi bodong kuwi duwite anak diopeni wong tuwa, tidak ada yang kembali untuk anak. Syukur bagi mboten namung dicekeli wong tua, bahkan orang tua bisa juga menggunakan harta anak. Misalkan uang THR tadi untuk dikembangkan. Wah, tak gawene modal. Wah, iki duwite anakku 3 iki THR-e nek dikelompokke 1,5 juta. Tak gawene modal, mungkin gawe dodol. Berarti nanti ono apa? Ono hasilnya. Nggih, ngoten niku. Jadinya kangge jenengan misalkan yang punya adik-adik kecil, orang tua yang punya adik kecil misalkan besok duwe anak cilik, nah itu THR-nya boleh dikelola oleh orang tua, tapi kita harus menjadi orang tua yang amanah, karena uang THR itu menjadi milik sempurna anak, karena anak belum dewasa atau mahjur aleh, makanya untuk sementara hartanya dikuasai atau dibawa oleh orang tua. Ngoten nggih, wallahu a'lam bishawab wal khotol.